banget pemirsa. Saka embun lho, embune. Iki kok ketoke panase banter. Kumbane mae urung garing kabeh pemirsa. Buru-buru berkucian. Hah? Merah putih wis garing. Ndra wis. Iki tak umbahi kabeh. Ini pembukaan nek tuku sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Permesa, ketemu Untuk Rono channel Maksud Sambeli Keluarga Sederhana. Lagi Permesa apa itu? Apa nyili sawah ambek tuku ke apa dari sawah? Gak usah lah. Omake dhewe sing tilek. ya wis. Jadi kuwi pemirsa, dino iki esuk-esuk ya pemirsa. Esuk-esuk iki Dwi njaluk sego pecel lek dase. Sego pecel apa sego apa? Sego kuning. Kayak enak sego pecel ini. Njaluk sego kuning, rasida sego pecel. Lah iki mang mae wis mateng pemirsa segone sakjane. Dadi iki mae pengen gawe mie kaya ngono to, tak oplos. Sing duwe njaluk sego kuning, dadi mae ya wis ayo kok mae tak sisan go apa tilik sawah ngono. Cuma ki duwe mau dijak tilik sawah. Dadi kengko ya kemungkinan mulai pemirsa dadi mae tilike ra usah ambek duwe kaya ngono. Ya saya berangkat. Gak melaku apa? Mau melaku ae. Ben sehat. Sisire nanti balekno. Tika. Tika. Sini. Nek. Tika. Ini. Mama nanti kayak kana. Sisir nanti kayak kana. Tali kabel. Li. Gak gelemnya mau. Ayo kita berangkat cari nasi kuning. Ayo kok malah jugetan. Kai. Lha apa, Mang? Aku ngene-ngene yo. Piye, Mang? Kakak ndelok TikTok. Walah awan mendung. Semprot ya. Apa bi? Sere. Ojo diketut. Saya melok iki. Gak mukul. Hah? Sebelah kiri. Ojo melok Cika, boleh mulai. Oh, Mulai. delok mbokane mulai. Mulai. Mulai Cika. Main kucing. Pon mulai. Cika pulang. Pulang. Mulai. Mulai Cika, ojo melu. Mau aku nek melok. Kowe engko gak mulai neh engko. Malam. Udah balik mulai. Yo. Perang dina kenen iki. Telung dina. Patang dina dijaluk mandrang si Cok. Iya. Heeh. Mbok wis gak mulai seminggu mulai nah. Heeh. Nyatine pasar, Lek. Pasar. Apa? Ayo. Ayo apa? Tuku. Tuku apa? Tuku sego. Tuku sego apa tuku jajan? Tuku sego apa tuku jajan? Oh, sego lho wis mateng. Dua ae. Lah gak wis tak kei dhuwit lah. Wes. Lah ya iso dhuwit nah. Oh ya ora usah rasido. Kok dhuwit ae. Lah timbangan jajan lak dua ae. Ora usah. Ya wong sego dipangan wareg. Tak bontot. Sego kenapa mbok bontot? Ya wis lah. Wah, lombok lek mes melenuk-melenuk iki pemirsa. Pinggir jalan. Bene mak wis marit. Oh, wis budal kalau wis panen. Wis gembokan.
Oh, dijak njaluk sego kuning ape ditukokno kok ganti njaluk dhuwit pemirsa. Padahal dhuwit wis dikasih 5.000 wis dienggo jajan. Nabung apa? Nek nabung ki gak dienggo jajan. Nah, iki lho wis mbok jajan 2.000. Walah, suasanane pemirsa. Mbunir putih banget. Ingin iki kok biasanya ki panasnya bianter pemirsa. Nek ra malah udan. Lah, iki lho resik to. Ya gak belanja, Bah. Gak uman yo. Yati jerene ning pasar kok. Pasar. Jerene mana lek ti. Ayo wi. Mahal lamun. Sida ora tuku sego kuning. Ya. Gak situ yo, Mah. Nyusu. Sing nyusu sapa? Mati mata. Ayo, Bah. Ya. Lintang. Nyusu pemirsa jerene. Susoni. Gede apa jalan? Wis golek pangan dhewe iki kletong. Ketong. Kowe tuku dhewe ya aku ngenteni kene. Ayo kok. Tante ini gini Mbak Yati. Enggak. Hah? Gak sido. Ini saya. Kok men lawah wis. Hah? Iya lah. Emang rau ora le. Dikon aja sisan yo malah rau. Iki goreng. Oreng? Ora, dopok. Sok oreng. Sepi pemirsa nih, ini Mbak Yati wis sepi. Loh, pokoknya jarine pasar wis sepi. Hah? Salah demo kayak rusak ya, Wi. Ya tak koran. Baik budal. Kita ayo golek saran. Apa sih enggak lengan? Heeh. Pelo wi klambi memen kudu mbok ketut ae jene apa lah. Tetap budi, Bah. Nggih. Jalan-jalan. Malah pedut sekali. Hah? Pengen tak jupuk kedete. Iya apik ya. Bisa gak kedete? Iya ora iso lah. Kan awam. Embun ki embun wi kaya piye ya nek jelasno ya. Pengen tak jupuk. Kok semacam air lho, kaya sing pari kuwi kan rupane putih to. Bah kok semacam banyu. Tapi dudu banyu. Ayo ndam laku kok. Dadi gak iso dicekel wi. Isone nek kok semacam embun ki apa ya? Kok semacam air. Kok semacam debu, tapi udah debu. Nek debu lak kotor, nek embun nih ya kok semacam air lah. Walah kayak ngene pemirsa. Sok langit. Walah gak ketok pemirsa. Ayo wis. Hah? Embun iya.
kok kan iki red garis kan nek kok bayu oh plak Piye? Aja mundur ono nek enek motor. Piye ta bisa cetak iki? Cek cetak ya wis. Kamu masih pendek. Emang Dwi ngejak nggo motor pemirsa, tapi mae nilai nganggo jalan kaki sing paling mujarab awake ben tambah sehat. Walah tenan ta. Dhisik Mbak Iin. Nang kok isik peras go kuning. Ndang ta wi. Angel mangane yo. Oh, alhamdulillah anakku derban kabeh. Bunyi winter ana ndak ada. Sak ora. Aku jangan tangga. Emang jam piro Lek? Oh, saya iso. Pedote tenanan marai. pedot ta pedot Lah apa nek ngarani gak pedot? sekolahnya cek coba nek lon Senengan kok weh. anak SD sedang Senengan, Duk, senengan. Dapat repot ya umpamane. Ya lho ngene sing awis kan dipanen ini to. Aku kalian turune jam sandre wis sangat. Susane. Dengan satu semester ki sami-sami. Nah. Semangat kakak tidak kerja Kakak sama. anak enggak Kerja nanti. tuti bet Karo yang bet kawa kerja nanti. Kerja nanti. Hah? Masa oleh kerja gua anak? Mbak Tuti. Aku loro, sego kuning tapi ambek. Entek lah boy. Wah, lah entek iki. Berarti iki mang wis salah no. Ya Allah pemirsa entek kabeh. Tak kandani kowe ya. Aku mang ya pengen gawe mie yang gitu lek, dhek pengen sego kuning. Jadi tidak situ. enggak apa-apa yo ya nasi kuning enggak Iya. baca yo Terus ndek njaluke sego kuning. iki makane mau 4.000 ae. Waduh yo. Wis. Habis. Alhamdulillah laris manis. Pesen yo. pesen. Heeh. Ya tak tambahi sak jane. Apa gelem?
Lah, rezeki lek ditambahi nek pas ane ya kurang. Kok nek pas gak ditambahi ya kadang ya bisa. Syukur ya alhamdulillah. Dikelumpukno sithik-sithik dadi akeh. Dadi duwe pelanggan. Kamu gak ngelawan gak apa? Belum. Ya aku wis. Kok Mas Andi? Ya wis isine gak usah. Kuning ya? Pecel ae le. Iki kuning duwi engko siji kuwi nggo anu. Jadi apa mbok nggo anu? Ya wis. Lesu wong segone mang wis mateng. Awoke sing urung. Apa gek mie? Wis tuku mie nggone Mbak Kesi dadakan. Sego kuning, Mak. Ngono. Wis ngono lah. Kok daripada masih Mary. Heeh. Iya. Pilih kasih. Donor kayak kabeh ya. Iya. Mas Andi. Masem kok Masem nek mae gak ora apa-apa. Mas Andi ya. Lah sapa? Sapa gak Mas Andi? Kowe. Aku ora usah we. Lucu ya kudune malah anake we, mosok gerangane. Nek Mas Andi itu betul wi. Tapi nek mamanya itu Salah. Salahnya orang tua. Kok Mas Andi kandhani ya lawan tek iki beli teh anu beli apa? Mie. Berarti ki wis awan yo. Iya kok Tapi kok ijek isu lek bune ora medun. pedut. Lah yo pedut. Tapi mbok buka wis entek ki yo entek ki nggo ngetes sayuran. Heeh. Kacang hijau. Hah? Kacang itu ya tambah wi. Beli tah ayo. Kacang hijau suka Tambah ya. Madhep rene toh, Nduk. ceplok ya Mas. Ya rasa aku gak bisa dengan rumah gara-gara hewan. Nggo bontot. Pangane sekolahan. Sing wek Mas Andi sing dhuwur mang yo. Bisa. Mbah pokoke sing Pak Mas Andi sing gedhi. Ketara ah. Iya. Padha piye ora kok. Iya. Kandhane kok malah kleru kowe engko. Mbok suwe. Tenang dan kudubor. Iya, ya wis tang. Wis karekmu kok nek sempet mbok pangan ning ngono. Ning omah ya ora apa-apa, mbok ngubah ora apa-apa. Hah? Piye? Pangan rumah. Celuk amas. Orene kowe.
Mana teh bagiannya? Hmm? Ini teh bagiannya. Enggak. Terus sampai ngeliatin teh. Có thể được rồi.